Cek. Kita kelihatan cuma Mas Minut, sing kuwi bala makan sing dalu Mas Minut. Selamat malam. Buat Mas Minut yang ada di Balong Panggang. Pak Erna Semamberjo Sambeng Lamongan. Aku tekan rupen Pak Wiwin sing di warung kopi Bali Desa Semamberjo. Maktar sing duwe sego pecel. Oke, Mas Minut. Oke, Mas Minut. Maktar warung sego pecel Semamberjo. Semangat Maktar. Semamberjo Sambeng Lamongan. Mas yen nyanding wanita liya
miliar dadi bojoku apa bojone cakae bola bali gawe gelane rasa rasa tresno ora bisa dipisahno lembu suron Pak Kados Bangile diparingi eling marang ya Dek warga